Sindene awake dhewe sapa kira-kira? Bosen ah. Bojo. Anoman. Anoman meneh. Ora apa-apa mumpung ketemu ora mesti setahun ketemu. Ha iya. Mumpung iki sumbangan saka pesindene Mas Narpa Widodo. Narpa Widodo tunggu. Sapa jenenge? Narpa Guna Prayitna. Narpa Guna Prayitna. Iya. Ayo Mbak, sapa jenenge? Mbak Lian. Mbak Lian. Aku dadi kelingan malam ini malam. Karo sapa? Karo penyanyiku mbiyen. Oh. Malam terakhir bagi kita. Pripun ajeng malam terakhir napa Pak Dalang? Napa mboten ampun niki kembang rawe kok Mbak sing nyuwun. Kula mung kelingan jaman kula isih nggawa musik nika mbiyen. Kula niku mbiyen nek nggawa musik nek lagu penonton niku nek dereng kula dereng nyanyi malam terakhir niku do Kang Slupan. Wow. Ampun mampir Kang Slupan niku napa? Waduh, iki angel njelaske. Kang Slupan niku klebon demit. Oh, mendem ngoten. Mboten, nek mendem niku ora amarga inuman. Niku klebon demit terus ora sadar. Lagi mendem niku. Mboten mendem. Mendem niku beda karo Kang Slupan. Sampean waduh iki ngimpir ngewawahi mataku kowe. Kang Slupan niku nek klebon demit ngoten terus mripate merem terus bijik-bijik niku Kang Slupan. Nek mendem niku rak merga omben-omben. Kudu dibedake. Oh, kesurupan ngoten. Napa? Kesurupan. Mboten. Kesurupan niku nek nggen kula kewengen. Maksudnya niku klebon. Mboten. Niku dereng klebon. Lah niku kan nek pun Kang Slupan niku mun mangslep lah ampun mlebu ngoten. Urung mesti. Lho nggih pun jelas nek pun Kang Slupan mun slup niku nggih pun mlebu. Wah, durung mesti. Srengenge nika wis angslup ya srengenge ora mlebu. Ha iya, tadi niku kesuk nganu Kang Slupan, slep ngono lho. Lah nggih, klebon. Waduh. Mendem. Mboten nek mendem niku durung karuan klebon. Kesurupan niku wau. Kesurupan niku kepetengen. Nek sampean dolan jam 5 terus ngejak mulai ya ndak selak kepetengen niku kesurupan. Beda karo Kang Slupan. Nggih pokoke. Ngenten mawon kapan-kapan dang slupin apa? Men ngerti artine. Heeh ya. Enjang kula dituduhi. Nggih pun ampun semua. Diduduhi niku nek cara nggon kula diduduhi kei duduh niku telas. Dituduhi dinehi. Nek diwenehi niku nyo tak kei ngonten ora. Lah nggih dinehi ngerti ngoten. Dinehi ngerti niku barange napa? Nyo kowe tak nehi ngerti ngono ora ana apa-apane kok. Ditudokno. Hah? Ditudokna. Ditudokno. Ming mak tuk ngonten. Nek teng Kebumen niku ditudokna. Ditudokna modar. Nek basa Kebumen modar aku. Ditudokna. Ditudokna. Dituduhno. Dituduhna. Dituduh. Kuwi padha karo ki diduduhno ki dikeki duduh. Ngono kuwi dituduhno. Angel, Mbak. Pokoke Angel digathukaken nggih. napa? Angel digathukaken. Anak digathuk-gathuk niku gelas gampang. Kula matur kalih jenengan jane matur cara alus ngoten nggih rada kecokot-cokot ilate. Biasane mature kaya niki blekutuk-blekutuk. Mboten apa-apa, kula paham kok. Sampeyan mang matur cara mriki pun. Kula mesti dong. Kula niku wong iso 5 bahasa kok kula. Oh nggih. Napa mawon niku? Bahasa kewan, bahasa tumbuh-tumbuhan. 5 bahasa kula niku iso. Nggih. Langsung mawon. Napa? Langsung diduduhna. Iya. Langsung diangslupna mangga ta ya. Ya, mangga. Ora apa-apa, Mak. Digedruke mboten. Gedruk niku kepripun? Gedruk waduh iki. Iki men Kau enten sing request kados niku digedruk. Aduh nyong ora mudeng kowe Pak Gedruk siapa?
Nyonge siapa? Nyong ora mudeng digedrukna ya, Mbak. Gedruk siapa? Jare jenenge Lian kok nyong. Ya maksudnya nyong lian ora mudeng. Oh. Nyong. Asline sapa? Nyong Lian apa nyong Lian? Goblok banget ora. Inyong iki nek cara kebumen kene iki inyong ki aku. Tak tonya modar kowe iki dikai jeneng gareng ora inyong. Inyong ki aku, kowe iki Rika. Ah, ngono gong. Ya wis, Rika manut inyong. Ya. Dong ora? Ya dong nek. Rika manjut inyong. Manyut. Ketrikele cangkemku. Ya, digedruk nang iki ndong dong. Deng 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 dang deng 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 dang joget. Oh, ada. Biasane kepenak sing kaya niku apa kepenak sing biasane? Nek gedruk kali boten. Nyonge kepriwe ya? Apa kiye ketoke mengko nek digedrukna terus nyong mlebune ora pas kepriwe, Pak? Ngene iki apa? Rika meneng bae lah coba ya. Inyong sing gedruk karo sing lebok. Nah. Oh, berarti engko Rika sing ngabani ya. Siap. Nggih, arep mlebu kaya kowe ngono ya. Ya. Nggih, pokoke kula diabani wis. Siap wis kok tak abanane kiye. Ya, mangga gedrukna. Mlebu kiye. Awas, buka nak ya. Kiye mlebu kiye. Yo.
Pripun? Jebule kepenak niku nggih. Wah, kula wis ngrasake mula kula meneng bae. Pripun? Ning kula wau pas tembehan kok rada iki wis mlebu urung. Oh, iki urung Lho, ngono. kula ora wis ngabani to. Kiye? Lho wau pas jenengan maju ngoten kula malah mundur. Waduh, ora gathok. Meneng aja, Cok. Iya. Nek pancen nek nembe pisanan kaya niku to, Pak Dalang. Nggih, bener. Sampeyan mundur kula maju dadi malah kaya wong atret niku nggih. Ha iya. Begitu sampeyan mireng kiye langsung. Ha Lah iya. kula jenengan ngendika niku terus mikir, iki po saiki po. Nggih saniki niki. Wis muni kiye. Wis kula wis kiye dinengke wae. Terus glesak kula. Agak matur nuwun nggih Mbak Rian nggih. Ya, wah jan gayeng temenan.